iku beda. Ana wong lah ya. Pak! Bu! Akhirnya aku ini. Gak bawa hutan aku. Masa kudu turu kene sih? Lah anak setan ya apa? Iki kudune jamanmu. Sampeyan iki sapa kalau jadi aku ae? Awakmu mesti kesalahan. Sing marana awakmu ana ning jaman iki. Terus aku kudu ya apa? Iki aku ndek barang sing iso ngeterno awakmu ning jamanmu. Tapi barang iki cuklek. Awakmu kudu nemono tuklan barang iki ning sekitaran keraton iku. Hah? Ya apa carane aku ning keraton iku? Yo, pikir dhewe. Bisa. Iki cerita tekan abad samono. Bocah wadon asmane Putri moro-moro ana ing jaman iki. Jarene areke ana ing jaman iki amarga nglakokake kesalahan ing jamane. Putri pengen balik nang jamane. Apa sing bakal dilakokane Putri? Ayo, awake delok nang kelanjutan ceritane. Yo apa dadelanmu dina iki? Laris kabeh. Apa ana sing berubah masalah rego iki kene? Aduh pangeran, ngene iki yo sembako padha mundak kabeh. Terus wong kan sing tuku pangeran. Aku ngene iki yo padha irit kabeh wong. Lho inggih pangeran, beras, minyak, gula, kabeh munggah. Tapi apa maneh nek gak tuku kita mangan apa coba? Yo muga-muga regane iso bali maneh. Waduh, iki berarti ana masalah perubahan rego di pasar iki. Raja kudu ora masalah iki. Engko tak kabarno nang raja yo cek ero masalah iki. Nggih pangeran. Iya. Waduh. Kayake ana wong anyar iki. Sopo jenengmu? Mbak. Iku lho diarani pangeran Boyo Semaur. Hah? Pangeran? Loh, ya apa sampean iki ya pangeran ta iki? Ku pangeran di kerajaan iki. Oh, pangeran. Jenengku Putri. Jadi kowe iki putri. Putri saka kerajaan ndi kowe iki? Kudu ngono maksudku. Loh, tapi kowe iki putri ning kene. Berarti ana apa ya? Nyembah. Apa ya? Kamu lapor ning kene atas sana. Rojo kan mau kono ngecek rego di pasar. Ojo alasan. Apa wakmu ndudohi cah wadon iki? Putri kita teko. Awake iki ono keperluan di pasar. Awak di telur rojo ning kono. Ayo ndang balik suasana. Putri, kamu bener aja dhisik. Pengawal kok ana Putri. Yes, akhirnya aku diajak nih keraton iku. Iki kesempatanku gawe ndopok barang sing jare dukun iku. Jare dukun iku barang iku iso balik aku ing jamanku.
Anak-anakku, bapakmu iki wis mulai kesel. Kapan bapak iso ngasuh? Cepet rapio, salah siji tekan kowe kudu nggatekake posisine bapak. Sekedap Pak. Nyuwun pangapunten satu niki. Napa kula lan Antasena kudu rabi rumiyin cek iso mimpin kerajaan iki? Pak, kerajaan awake iki ora kondang. Ora ono kerajaan liya sing kerajaan awake. Lagian kerajaan awake ya ono ning tengah alas. Masa pangeran koyo awake rabi karo petani, wong-wong sama karo juga iso ngono ta, Pak? Nyuwun pangapunten Raja. Tapi kula mau ketemu putri ing pasar. Dek ayu banget. Kula arep rabi dek. Dek ate mlaku marang rene. Iki putri. Nah, iki lho putri senang maksud mang. Wes cukup. Leono tamu. Kudu awe hormati. Aja malah koyo ngene. Antasena, coba omono niat abimu mau. Nyuwun pangapunten. Pati ngomong semuanya. Nyuwun pangapunten Raja. Lah iso dijarno iki. Antasena moro-moro wis duwe garwa. Lek ngono carane, malah Antasena sing mimpin kerajaan iki. Yopo-yopo kerajaan iki kudu ana di tanganku. Gak peduli garwane Antasena duwe apa gurung. Carane berarti garwane Antasena iku garwaku. Cek aku mimpin kerajaan iki. Hei kowe! Asline kowe iki putri saka kerajaan ndi? Apa mau gara-gara wae? Cek kowe iso ngrasakno Kayak ngono, putri ngomongin kayak ngono. lah, iki cek iso ngrasakno kekayaan kerajaan awake iki. Iki lah. Yo, Aduh, ya apa ya aku jangan jawab iki. Oh, aku ngerti. Nyuwun pangapunten, raja lan pangeran. Kula putri saka kerajaan Rogolawe. Kula sejatine saweg pados garwa. Kula kesasar ingkang mriki. Perkara kula mboten nyembah raja niku amarga ing kraton kula mboten enten sing naminipun nyembah sasaminipun menungsa. Kula nyembah marang Gusti Allah. Kula ngertos yen ingkang kraton iki enten kalih pangeran sing lagi golek garwa. Kula siap yen salah satunggal pangeran garwa kula. tapi putri, dulurku Dewi Abimanyu ora ana rasa marah. Hei, tresno marang kowe. Aja ngomong ngono aku siap tapi putri iki. Saya aku iso. ono sing sehat, menawa putri gelem bakal dianakake pertarungan gawe nemtoake sapa sing berhak oleh atine putri. Nggih putri. Kula setuju Raja. Sapa wae sing menangake sayembara iki kudu ngeterno aku ing alas lan gawa emas-emasan kerajaan lan suling kerajaan. Oke, gak masalah. Siapa yang masalah kamu? Tak siapno. Waro-waro marang kabeh warga kraton bakal dianake pertarungan antarane Pangeran Antasena. Waro-waro marang kabeh warga kraton bakal dianake pertarungan antarane Pangeran Antasena lan Pangeran Abimanyu. Pertarungan iki bakal nemtokake sapa sing bakal ngerabi putri lan mimpin kerajaan selanjutnya. Ladies and gentlemen, dhewe bakal nyaksikake pertandingan antarane putra kerajaan Kalingga. Pertarungan iki bakal ngrebutno tahta kerajaan iki lan bakal ngegarwa putri. Saka sudut abang, Pangeran Antasena.
saka sudut biru, Pangeran Abimanyu. Para petarung, pertarungan iki dimenangno karo Pangeran Antasena. Yes! Akhirnya, aku iso ngelakno dulurku dhewe. Putri, aku iso ngrabi kowe Putri. Aku mimpin kerajaan iki. Kon bakal jadi seorangku. Nang tetepaan di sini. Sampai kau. Hah! Di kamera. Coba. Kok bisa ya? Satu lampu. Apa kowe wis ngono tukulan barang iki? Yo, Pangeran Antasena lagi mlaku rene gawa barang-barang iki. Putri. Iki alat sing mbok perlono karo mas-masan kerajaanku. Iki alate. Halo. Tapi iki sapa? Pangeran, iki Mbak Dukun. Amarga Pangeran wis menangake sayembara iki, kula njaluk tolong para pangeran. Si. Jaluk tolong apa iki? Jujur wae, aku iki saka jaman sing beda karo kowe. Aku meneh kowe gawe keterma aku ing alas lan gawa suling emas kerajaan iku soalnya barang-barang iki sing iso balekno aku ing kraton. Beda zaman.
Dadi kowe iki nggoroi aku karo dulurku Dewi Abimanyu. Kowe nggoroi raja pisan. Tukaranku karo Abimanyu. Aku meh mateni dhek Putri. Gara-gara gawe kowe. Sepurane pangeran, tapi iki tujuan awalku. Mbah Dukun sing iso balekno aku. Tapi Putri, aku wis kadung tresno marang kowe. Ayo Mbah Dukun. Putri, kowe ninggalno aku nek kene dhewean. Awake bangun tresno bareng-bareng. Aku dadi sad boy malehan Putri. Putri. Mendung tanpa hutan, ketemu lan kelangan. Kabeh kuwi sing diarani perjalanan.